Paham ya? Terus masalah subhanallah itu termasuk artinya ngoten. Jadi maha suci Allah niku macam-macam. Lah yang keempat ini sing elek. Ini ngrungokno tenan. Sing keempat itu sing elek. Subhanallah beralih jadi kalimat ta'ajjub. Ta'ajjub itu transportasi kalimat sing wis keluar saka maknane maha suci Allah. Iku ironi subhanallah yang keempat ini yang sering terjadi. Lane kula nu mari wiridan jenengan tapi tak warai cara berpikir ulama. Kados dawuh Bapak wae. Begini, Ma'ruf Al-Qarsi, Abu Yazid Al-Bustami, semua guru-guru mursyid itu pernah ngalami dengan muridnya. Jadi begini misalnya, Mas Subhanallah artinya kan mau suci, Allah yakin gitu, yakin, ya. Suatu saat ada seorang mursyid, kalau nggak salah itu Abu Yazid Al-Bustami, pokoknya orang mursyid dulu. Beliau itu keramat usul, ya keramat betul, keramat usul. Muridnya beliau yang paling pinter ilmune. Iku tirakate nglangkai Abu Yazid, nglangkai gurunya. Dia misalnya poso lebih banyak, sholat sunat dia lebih banyak. Tapi dia ada usul-usul. Akhirnya dia tanya kepada gurunya. Ya Abu Yazid, kenapa saya sudah begini kok tidak usul-usul? Sementara ibadah saya sedang nglangkai Anda. Jadi Abu Yazid, abang usul itu gampang. Karung ning guri, gurunya itu punya cara kene kedelil. Kedelil iku dolen ning pasar, sunggi ning sirah to misal. Kedelil iku ning guri iku dolen nang pasar, sunggi ning sirah. Di kedelil saya itu kamu bawa ke pasar, angkat, dibawa napa? Diangkut ning apa? Kepala. Terus muridnya muni subhanallah. Tuh kok Abu Yazid. Fa wa kadzabta ma sabata wa walakin sabata nafsak. Waduh kok Abu Yazid. Yo iki cuma kira usul. Aku yakin kira maca tasbih ning Allah, tapi mensucikan diri Anda antak ala hadal fi'lah. Kamu merasa diri Anda suci gak pantas nglakoni ngangkat. Kan. Terus kowe muni subhanallah. Saleh Ruhin dituduh seneng rondo nginceng terus bareng dekne gak terima. Subhanallah aku mbok tuduh ngono. Dia kan mensucikan dirinya sebetulnya. Bahwa dia tidak pantas tertuduh sebagai penginceng rondo. Mulane ada muni jancuk kuwi apik ngono. Paham ge yo, tak dicurigai wong ada muni apa? Jancuk. Timbang muni subhanallah tapi paham yo, dadi kapan-kapan nak dicurigai wong muni apa? Abu Yazid tuh kok. Sawawa, masabah tawa, walakin sabah tanafsak. Demi Allah, kowe ora maca tasbih ning awakmu dhewe, tapi ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe. Mun rata-rata wong alim sing alim alamat tenan para pangeran biasa. Kula kerja iki biasa ra ketunan. Kula antek saiki teng pasar biasa. Lugo teng parkiran, lugo ning rusuh biasa. Karena saya itu khawatir, kalau saya pakai status saya, aku ora pantes ning pasar, ora pantes diutang. Jangan-jangan saya mensucikan diri saya, bukan mensucikan Allah. Lalu kula misalnya krungu ana wong ora seneng kula, misalnya napa pun mboten ate kula kecewa. Itu tadi, kalau Anda kecewa terus bilang subhanallah, wa masa tahtawa walakin sabaqta nafsak. Saat Ruhin tak tuduh misalnya nginceng wong wedok, terus dia enggak terima kan bilang subhanallah. Lho nek Allah kan gak ngarah didosa nginceng. Enggak perlu kamu tasbihkan kan? Kamu begitu itu karena Anda tidak terima digosipkan begitu. Jadi tasbih paling bahaya. Makanya ketika yang keempat ini tasbih sudah mentransportasi dinggo nasbihno awake dhewe-dhewe. Lalu urip wis di kayak biasa gini. Kalau itu masalah, di utang, di masalah, duwe. Ya saya punya dosa punya. Tambarno kabeh ben urusane pangeran. Yang penting kita maca tasbih yakin subhanallah wa bihamdi. Sebab iki kalimat sing dadekno perhitungane pangeran ana langit bumi 3. Paham ya? La ilaha illallah. Carane ngeten sampean tak wari carane mikir ulama. Mun niku ana tenan sampeyan dadi ahlul jannah nggih amin wis pokoke. Kira-kira cara kowe ngundang arsitektur, gawe neraka iku angel ta ora? Wis jawab e. Angel kan. Gawe sistem api sing abadi kan yo angel. Jerune nganggo bego apa kowe. Wong dilebokno neraka, dadi mulai wong dilebokno iku cebloke tok ngisor ngenteni 70 tahun. Wah iku golek kontraktor iki sing sanggup nggawe kedalaman. Dadi wing-winge iku piro?
Ayo sanggup para arsitektur sak donya kon gawe desain bangunan sing kedalamane tok paku bumi mau piro? Piro? Paling berang puluh meter gitu. 20 meter kan? Iku gak kan neraka kedalamane. Aja nyontokno kowe nesake. Iku mulai wong diceblokno tok ngisor iku ngenteni piro? Jero ta gak iku. Weh, lah swarga iku digawe mewah lah. Allah kuwi jajarene wayu-wayu. Nah wis yakin ya, nak swarga bentuke ngene iku neraka yakin ya. Nah, ternyata ini digawe mau terima digawe ini sudah digawe sebagai musabbab. Sebabnya yaitu kalimat la ilaha illallah. Wa bihadil kalimah khuliqatul jannatu wan nar. Karena kalimat la ilaha illallah neraka wis swarga digawe yaiku Allah gawe ukuran sing lafadzna la ilaha illallah ikhlas didapok swarga, sing ora nglafadzna blas atau menolak didapok neraka. Berarti neraka swarga digawe ya krana la ilaha illallah yaiku sing lafadzna dilebokno swarga, sing menentang dilebokno. Artinya betapa hebatnya kalimat ini. Neraka swarga sing koyo ngono dasate digawe mergo jaga di kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rumah kamu digawe angel-angel nggo apa ya mau kowe kutok. Lah kok terus gawe bumi pangeran. Lho mergo sing nglapatno la ilaha illallah iku menungso butuh mangan, butuh macam-macam digawe bumi. Digawe bumi akhirnya butuh tanduran, butuh mangan. Engko ben Allah duwe alasan gawe kesempatan awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Yaiku digawe kesempatan berpikir. Lah kok sing berpikir bener terus salam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah sing ora nang. Berarti akhirnya langit bumi digawe ya krana la ilaha illallah. Swarga neraka digawe. Nah. Terus ana kata-kata ta mriki wa biha yurzaqul khalqu. Dan karena tasbih kalimat tadi rezekine makhluk dikekno ya mergo ngoten. Allah maringi rezeki nak cara versi Allah ben wong duwe waktu mikir. Jadi kaya aku di Baroba ben mangan ning bumiku gak apa-apa, sementing eling aku rugen ben. Wong kafir ya ben akeh kesempatan nganti mati. Rezeki iki cara Allah lah ya ben wong dikai kesempatan memilih jalan yang benar atau yang salah. Engko sing salah neraka, sing bener. Artinya semua ini ternyata kaitane dunya mbek swarga neraka la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi. Jadi kemana ini disebut wau wa fa innaha sholatul khalqi wa biha yurzaqul khalq. Lah kalimat spesial ngono kok kowe nak tahlilan turu iku piye dalane iki? Iku sing salah sing kesuwen apa sing turu, Pak? La ilaha illallah sing asli ki sing diajar ulama ngeten iki ora usah jumlahe. Sing penting ngerti duduk perkarane wong Allah dawuh falam ngerti ku ilmu. Ora penting napa? Jumlah. Kalau kula jumlah-jumlahan wis jenengan yo akeh jenengan wong nganggur. Maca pira wae oke. Tapi kan gak ono ilmune. Paham ya? Dadi saiki ngerti nggih. La ilaha illallah neraka digawe kanggo sapa? Sing menolak la ilaha. Swarga kanggo sing meyakini. Berarti swarga neraka sing ngono mewahe yo digawe krana kalimat la ilaha illallah. Lha iku sing disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nufas insyaallah taala menawa minal amin. Jadi kalimat ini luar biasa. Lalu kalau suwon sing ngaji teng mriki ramben tahlil aja suwi-suwi. Atau terangno, senajan to sak kalimat rong kalimat itu terang. Yen teng narukan nak tahlil suwi-suwi, ra kiyaine kula saiki cepet. Do sungkan kok. Agar kiyaine sing sepuh tahlil suwi ra Gus, sedilulah penting wong ikhlas. Nah ikhlase ping 3 ya ping 3 aku. Benang bar nang wis penting napa? Ikhlas. Tapi dari kiai iku ya ngono. Wong-wong biasane Gus sedilo ya repot suwi ya ora ikhlas. Atok suwi ben ganjarane untuk suwi waduh. Ngono ae. Wong nom-nom ya kurang ajar, ngger tahlil dipen bae iki sing mburi sampe waduh ora suwi. Tapi akhir semua baru tahlil dipen Gus Pak wah cepet mesti. Ben tahlil kalau cepet. Mula anut Kiai Sarbini dadi Kiai sing Istanbul pertama niku jenenge Kiai Sarbini. Ya iki rada cerita ora ono sanate nanti. Nek ora ono sanate ora ono kitab kula nggih fair. Nah tenggene dunia pesantren apa dunia nopo lah istilah ini ana jenenge Istanbul Quran tapi gedene cuwili. Riyen durunge fotokopi sakniki sing didol-dol iku apa iku. Niku teng Kudus mung 20.000 niku teng Pasar Kliwon niku. Sing Istanbul napa? Cuwili niku. Mau iku kadang wong Solo Jakarta nak pula tak karung. Istanbul napa? Cuwili gawe koyo kuno digawe jimat kene.
Mboten ning sing asli dene sing gawe jenenge Ki Sarbini. Ki Sarbini niku nggih generasi keempat gitu, yang daerah kula. Nah, dia terkenal wali itu senang nggih sambut. Jadi ini nggih mau papat. Terkenal ini kula gadah tunggal, tapi saya pastikan itu pun hilang. Aku ora seneng perkarane, aku sapal sambelnya uang. Mbok golek ya oleh wae nek ketemu. Nah itu dulu itu, ya ini cerita lucu tapi masyhur cerita. Karena dia punya adat pesantren itu sering diundang tahlilan. Ada orang kaya ngundang beliau itu nyembelih sapi. Nyembelih sapi. Beliau karena ya wong alim saya naik dhewe, saya naik udele, saya naik. Walhasil teko iku kok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun ki kula urusan kathah mulai. Mau coba pisan to. Sing gawe mangkel, perkara di sebelahno sapi mau nglafal lalu pisan terus mulai. Walhasil suwe-suwe kan seminggu itu dengar kalau Soibul Bait itu gremeng perkarane wis di sebelahno sapi macam-macam tahlile mau sedih. Nah, sesi wali emosi juga tersinggung. Jadi undang wong e jadi. Undang. Ketokno wit iku lho, klopo cara mriki apa glugu ya. Ketok. Ketok sapi digawe timbangan kan. Jajen lho timbangan. Sing sapi urip dicancang. Sapi tenan, sapi urip gede dicancang. Mesti kan jompat tuh. Ya jompat kan wong sisi tok kosong. Sekitar bini teko disene wong akeh muni bisu langsung jompat. Bisu langsung jompat tapi nek kudu. Bis kudu wis jompat apa meneh nganti bang. Saking keramat iki gitu. Akhirnya semua suka mantan gempun wonten cekak mbon cekak. Saking keramat. Wah, akhirnya yang berbau beliau itu terus dikultus kok, termasuk Istanbul. Ini sejarah yang ngoten. Ada yang daerah kula sing gambar pertama. Ana Mbah Khalil Bangkalan, bonten wong alim aneh-aneh. Mulane kena orang alim ora usah aneh-aneh, Pak. Wis biasa ae, Ustaz. Mbah Khalil Bangkalan itu yang gurunya Basim Asari. Niku parah meneh. Karena dia orang alim ya punya pesantren. Nah, penalkin wong mati mayit lho kan. Karena ya wong mati. Yai kula nyuwun yang nalkin jenengan gitu. Nah, nalkin malah lucu ora kok kaya mudin-mudin diwaca cita-cita terus pertama apa? Merebuka kan. Kalau nek eling nalkin eling guru SD sing sowan kula kurang ajar tenan. Kula nanti sowan guru SD. Oh, yo cerdas tangan. Gus kula badhe tanglet jenengan. Kula kemarin di sidang sama pegawai guru-guru SD. Karena saya ini dianggap orang yang membolehkan ujian nasional dibocorkan. Saya disalah-salahkan. Padahal saya punya argumen kuat. Saya ujian ini mungkar nakir dibocor kiai. Saya ujian ini mungkar nakir udah dibocor kiai. Kok terima ujian? Nasional. Jadi dene tingkat kelulusannya tinggi, cara dene sudahlah bocorkan saja. Ya tentu gak dituruti sama guru-guru lain kan. Baru gak dituruti alasan itu ini gimana? Ujiannya mungkar nangkir ujian dunia akhirat wis dibocorkan para kiai, kok terima ujian ngene dibocor ora oleh. Ya tentu di rapat dia minoritas kan. Tuan aku. Saya Gus ketua sekolah kandhani lho. Oke, tapi mari cerdas, pikiran niku mari cerdas. Ya ora kena dinut tapi mari cerdas. Lah ya umpama ujian mungkar nakir dibocorkan mereka tersinggung kan para kiai jadi tangkap itu sama. Di sini biasa toh bocor non. Biasa toh. Kena takoki marabbuka jawab Allahu Rabbi. Pamane? Biasa kan dibocor. Aman semua tuh. Lah itu Mbah Khalil tuh kalau nalkin tuh gini tuh. Ciyo, aku Khalil ya Ci Bangkalan. Pokoknya takoki malaikat pangeran sapa, nabi sapa dijawab ya mending ngenteni Mbah Khalil. Jadi ngono tuh, mirip. Ngono ning jenazah liya ngono. Ya Ciyo aku urusan kuwate oke iki mulang kowe anggere takoki malaikat mending ngenteni Mbah Khalil. Ya ora roh terus piye malaikat enten. Mbah Khalil iki gurune Basim Asari. Ya ampun. Lah jare tiang-tiang sing pengagum Mbah Khalil, jangan-jangan Mbah Khalil kok nak takoki mending ngenteni ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara kan akhirnya malaikat ngadepi Kanjeng Nabi.
Malah saiki masyhur Ki Bisri wae Gusmus Nabi pidato ora ngono. Pokoke nek ning swarga utawa ning mungkar nakir kok takoki ngenteni ketua rombongan. Ketua rombongane rong mati kok ben ngenteni malaikat. Kowe nak bahasane Ki Bisri kok enak takoki wong mungkar nakir dari ngenteni ketua apa? Rombongan. Salam mati se yang ngene iki dadine dari. Kon ngenteni apa? Ketua rombongan. Pun ya, jadi sampean saiki paham ya kenapa istilah la ilaha illallah dengan kalimat itu langit digawe, swarga neraka digawe, paham ya? Mergo neraka digawe ukurannya adalah yang menolak la ilaha illallah. Swarga digawe ukurannya yang menerima la ilaha illallah. Lah tentu kan mereka harus diberi ruang berpikir. Lah disinilah digawe itu. Sebab awalam nu'amirkum ma yatazakkaru fihi man tazakar. Kamu saya kasih umur, di mana di umur itu ada kemungkinan orang yang ingat menjadi ingat. Artinya nak sing disalahno pangeran, mergo dikai ruang waktu untuk ingat. Disebut apa awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakar. Pun kita terus kula suwun ngaji niki kan Dzulhijjah nggih napa wal fajri wa napa asyar terus nak menawi wonten sing beto tulisan wingi nggih diwaos. Enak kula ya hafal mosok jene ra hafal. Mungkin gitu. Pokoknya pulau sampai mungkin 7 bulan ke depan gitu. Pokoknya sampai hafal. Karena wiridan itu saya dapatkan dari Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangi anak Sutolibin itu. Sanad saya ini kitab Syarah Ihya. Syarah Ihya itu kalau sanad saya itu dekat sekali. Beliau itu kapundhut itu 1300. Dados pun awal banget iki nembe wingi. Sekarang kan pinten 1436 gitu. Beliau itu abad 13, terus beliau itu punya murid namanya Ki Abdul Manan, terus sarahnya Ihya itu yang ngarang kiainya orang Jawa, Jabat yang Yaman, Zabid itu di Yaman. Beliau punya murid namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan punya anak namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah dia anak jenis Ki Mahfud Termas, paham ya? Terus Ki Mahfud Termas di murid alim jenis Ki Fakih Mas Kumambang, Gresik Mas Kumambang budi. Ya tapi ketemunya di Mekah semua. Kiai Fakih di murid Mbah Zubair. Mbah Zubair punya murid putranya Kiai Maimun. Kulo ngaji kalian Mbah Mun. Terus sanate dekat sekali. Misalnya kulo Mbah Mun, Kiai Zubair, Kiai Fakih, Kiai Mahfud, paham ya? Kiai Abdullah, Kiai Abdul Manan, Sayyid Sinten. Itu kalau di dunia ini dihafalkan. Nah, ya anak Talibin malah dekat lagi dengan keluarga saya karena cucunya yang ngarang anak itu dulu pernah hidup di daerah saya. Bahkan ibu saya itu punya kursi yang pernah dipakai Said Hamzah Sato. Karena dulu mbah saya itu pernah dikasih, akrab sekali dengan keluarga saya. Jadi Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak, juga guru beliau namanya Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu gurunya Mbah Mat Sarang, mbahnya Mbah Lukman. Terus mbahnya Mbah Mun namanya Mbah Mat, itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato punya adik namanya Sayyid Abi Bakar Sato, plus muridnya. Yang ngarang Ianatut Talibin. Jadi misalnya sanad saya malah dekat lagi karena ya dekat sekali. Karena kalau dalam tradisi kita itu mengukur sanad. Pentingnya sanad itu tadi. Orang akan ngomong sesuai teorinya ulama. Kalau kamu udah ulama ngomongnya pasti gini. Jadi dunia digawe ana pakanan ben dipangan. Ana wedok ben dirabi. Jadi terus pikirannya orang-orang sekuler sekarang, masuk lafaz la ilaha illallah ramangan ya lesu. Ya sudah begitu ngomongnya kemana-mana, wiridan terus gak mangan yo lesu, wiridan terus gak kerja yo kelaparan. Kan aneh, dan mereka merasa intelek, merasa alim, merasa pinter dengan ngomong seperti itu. Lha iku wong ning dalan ndak yo iso ngomong nek wiridan tok ra mangan lesu ra yo iso. Wedhus wae ro nek wae mangan iku yo mangan ben ra lesu. Wong omongan ngono kok bangga, Pak. Yo omongan ngono wae kok. Wedhus yo ro nek ra mangan iku lesu, mulane nek wae mangan. Mangan. Lah ngono omongan ngono kok bangga goblok. Bangga yang ngomong khase wong alim iku mau neraka digawe kaya ngono jerone kanggo sing ra nglafadzno la ilaha illallah. Swarga digawe mewah ngono kanggo sing menerima la berarti swarga neraka digawe krana hadil kalimah. Lah karena hadil kalimah ini butuh jeda waktu untuk berpikir, Allah gawe dunya, yo gawe rezeki. Disebut awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man. Lah nek kowe maca kitab ngene akhire kowe duwe mindset cara berpikir Anda ikut ulama. Bener dawuh Bapak mau hak kowe ku sinau. Paling gak kena sinau pikiranem ya kaya pikirane ulama. Mergo kowe maca kitab, akhire pikiranku kaya Sayyid Zabidi mergo maca karangan beliau.
Beliau niru Ihya karena beliau menyarai Ihya. Ihya niru Imam Haromen, Imam Haromen niru Kopal Sohir, niru dur-dure akhirnya niru Ibnu Umar, kan gurune Imam Syafi'i, Imam Malik niru Imam Zuhri, dia gurune Imam Malik jenenge Imam sinten Zuhri. Imam Zuhri di guru jenenge Imam Nafi', Imam Nafi' di guru jenenge Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar di guru karuan manangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek nganggo paham wong ramangan lesu iku wedhus ya ora. Sapi gitu apa? Bedane ra iso omong. Tapi kan roh nyatane nak lesu yo. Mangan yo. Lan nek kowe lesu mangan kok bangga ini ilmu kelas tinggi, tingkat iku ngono ae. Nah, mulane pangeran anggenya wong sing berpikir ngono iku ula ikakal anami balhum napa? Aduh, tekse wis kaya anam. Anam iku apa kan artine anam? Raja kaya jare raja. Bon ge jelas ge dados kula waca wali hadis ini dados umpama la ilaha illallah ditimbang ambil langit bumi mesti menang la ilaha illallah perkarane ge gampang. Langit bumi digawe krana la ilaha illallah. Kok saiki la ilaha illallah dimusuhno. Langit bumi mesti menang napa? La ilaha